Bajrayuda. Materi Army Farm iki, bolo. Kandang bubras jadi, Kang. Hus, istimewa iki. Anak sakan apa? Sanes. Nggih. Harus dimasukkan. Oke, Bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini kita berkunjung ke Army Etawa Farm, ngoten nggih, Po? Army Etawa Farm lagi, Bolo. Wah, sudah berbulan-bulan kita berkunjung di tempatnya saudara kita Pak Pardi, Bolo ya. Wah, luar biasa, Bolo. Beliau punya mesin iki, mesin tempur iki, dulur, calon mesin tempur. Dan barangkali nanti ada materi yang dijual, nanti kita tanya-tanya dengan sang narasumber Pak Pardi. Dan wah, kae bolo, kae metu, kae bolo kae. Iki mungkin ditok niki dagangan apa mboten iki, Po? Sementara. Sementara mboten. Ora, lur, iki. Iki ora dagangan, lur, iki sik anu, lur. Apa jenenge, sik dingge pameran sik, lur, iki, lur ya. Sementara belum kita jual ini, lur ya. Wah, iki tok sik bolo ya iki. Dan kita izin dulu, Po, niki izin riyen, Po, nggih. Kalau tak sepil-sepil matine teng jero kandang ya, Po, nggih. Oke, siap, bolo. Tak sepil-sepil sok, bolo ya. Barangkali ada materi yang dijual, nanti bisa langsung hubungi nomornya Pak Pardi, nanti tak taruhkan di layar video, bolo ya. Wah, dan materinya, bolo, iki. Induk-induk super jumbo iki, bolo. Dan untuk alamat kita di Kabupaten Ponorogo, desane pundi to, Po, mriki, Po? Desa Ngrupit. Desane Ngrupit, Kecamatan Jenangan, Jawa Timur, lur. Wah, indukane jan luar biasa iki, bolo iki. Ya, iki tak sepil sitok-sitok, bolo ya. Induk-induke, bolo, iki. Induk-induk jumbo. Ketoke mau weteng kabeh niki nggih, Po? Ya, muga-muga datang. Wah, indukan tok isine iki, lur, iki, lur. Dan tadi sering-sering ada materi yang mau dilepas. Kalau cocok harga dan ada yang minat bisa dijual nanti, bolo ya. Nanti bisa langsung tanya-tanya ke nomornya Pak Pardi, bolo ya. Wah, luar biasa, bolo iki. Ini luar biasa iki. Iki sing tak konten iki, dulur, materi iki, dulur, iki. Oke, luar biasa. Kita temui dulu Pak Pardi, bolo ya. Nanti wah, iki salone iki jan istimewa. Nah, sik dipacaki lho, ora disoting, dipacaki sik, bolo. Neng iki anu lho, lur, iki kudu dagangan, Pak, nggih. Dereng nggih, dereng dagangan to. Oke, siap. Kita temui langsung. Po, pripun kabare, Po? Alhamdulillah. Diparingi sehat nggih, Po, nggih. Wah, luar biasa iki, lur. Sudah berapa bulan kita tidak berkunjung di sini? Hampir 1 tahun lebih, Po, nggih. 1 tahun lebih. Wah, materinya jan luar biasa, lur. Terus pripun perjalanane ternak niki, Po? Semakin menyenangkan, semangat-semangat toh? Tetap semangat. Tetap semangat nggih, Po, nggih. Oke, siap. Terus rencana nanti ada yang dijual, Bu? Kira-kira? Tapi ya nek menurut kula ya rapi wong Untuk biasa. Speknya biasa ngoten nggih? Biasa. Oke, siap. Terus sing di luar kandang niki rencana dagangan apa mboten niki mengke? Sementara dereng rumiyin iki. Ketoke calon anu iki, lur. Dingge ngopi bareng ngono po nggih. Ah, iki lho, lur, iki, lur. Jantan nggih, Po, nggih. Umurnya berapa nih, Po? 5 bulan, satu jantan satu betina, yang betina masih dalam ini. Oh, ngoten nggih. Kalau tidak salah ini anak Cakrasan sih. Bukan, Nes. Bukan nggih? Anak napa ya? Termasuk berbaur bintang. Kerandai dari luri bintang gitu loh ya. Terus misal nanti, Po, ada maksudnya viewer Marvis Official nggih. Kadang nggih iki didol apa ora, lur? Ketoke nggih mboten nggih. Dereng nggih intine nggih. Untuk gato iki, lur, iki gato, lur, iki, lur ya iki. Dikasih nama apa ini, Po, kami, Po? Kesatria Jaya. Kesatria Jaya iki. Heeh. Bajrayuda. Iki Bajrayuda. Satu induk dengan yang ini, Po, nggih. Bukan, bukan. Bukan, Satu beda-beda tapi induk. masih ada Satu keranda. Keranda. Lah, iki dari keranda bintang, lur, iki. Tapi tak ulangi lagi, belum untuk dijual, dulur ya. Karena iki kita usum kontes nggih, Po, nggih. Intinya ngopi bareng, ngumpul kanca bareng iki, bolo iki. Iki lho, bolo, luar biasa. Terus tak konten iki sing iki. Niki umurnya pinten sing niki, Po? Bajra, 15 bulan. Bajra napa iki? Bajra Yuda. Bajra Yuda 15 Bajra Yuda 15 bulan. Terus ini maksudnya untuk bawa kontes rencana? Rencana mau dibawa, tapi kemarin baru lepas giginya. Well, walah, iki lho apa lah kelas C iki nggih. Tepat duluan. Pejantan niki masih, Bu, di kandang sini, Bu? Gimana? Jantan ini masih di kandang sini. Bapak ini iki. Bapaknya wonten anu pundi? Sambit. Pun sambit. Ini tuker-tukeran yang ini. Oh, tuker-tukeran barang. Oh, tukeran barang iki lho iki. Kesininya umurnya berapa waktu datang ke kandang sini? Agak terlambat 7 bulan. Oh, 7 bulan. Wah, luar biasa. Ah. Terus ini juga belum untuk dijual ngoten, Po, nggih. Nah, iki bal ya. Terus yang kita jual bisa kita spill, Po? Nggih. Waduh, tips ini. Iki bolo ya, iki yes. Dalem Kenapa satu ini? Saking mriki mboten menapa nggih. Langsung dicek bolo iki. Materi yang kita lepas iki bolo. Satu kancah dengan Satria ini. Oh, ini, Betina, nggih. Oh, betina. Betina. Ayo, yuk. Saudaranya, kok cepet nih. Aduh, cepet, Po. Sik dibreak dulu. Oh, lah kae lho bolo, kae cemlene kae bolo. Bulan. Nomor 1 bulan nggih. 1 bulan jantan ini, yang betina itu. Niki bolo ya, kae sing dijual bolo kae. Kae. Umurnya 1 bulan nggih. 1 bulan. Nah, kae bolo kae. Nah, ini betina nih, ya, betina lumayan lah. Berarti satu pasang ini nggih. Satu pasang. Satu pasang. Umurnya 1 bulan bolo nggih, iki bolo nggih. Bulan kurang lebih. Terus kira-kira nanti dibuka harga berapa untuk yang ini, Po? Untuk Ah, yang wes, pokoknya ya terserah niku mawon. Wong yo nek tinggi breeding mungkin sing betinane sing rada anu. Heeh, niki nggih. Untuk spek ya tergolong standar breeding lek ngarani bolo iki. Kira-kira dibuka harga berapa toh, Po, nanti biar pemirsane lebih anu nanti? 2.500. 2.500 dua ekor. Satu ekor. Oh, satu ekornya 2.500.000 bolo ya. Satu ekornya 2.500.000. Kurang yo lah. Lah, berarti intinya nego nopo nggih? Nego, lur. Oh, iki. Telingane yo lembut. 2.500.000 satu ekor. Berarti kalau satu pasang berapa nanti, Po? Boleh 5,5 boleh. Pangan dua ekor gitu ya. Kok teko kene nek cocok wis sak terserah. Oh, gitu ya. Nanti ada dua ekor ini satu pasang jantan betina umur 1 bulan gitu, nggih. 1 bulan. Ya 1 bulan wis Kurang lebih. wis gede wis pol iki bolo iki. Mulai doyan combor. Heeh, kita buka harga satu ekornya 2.500.000 nggih, Po, nggih. Nggih. Nek dibeli satu pasang bisa 5 jutaan lah, Po, nggih. 5.500.000. 5 juta kena, Pak, 4,5 kena. Lah. 5.000, 4,5 kayak lur iki rong pakan sepasang maksudnya lur iki. Jantan betina iki bolo ya iki. Heeh. Berarti jantannya sing pundi niki, Po? Jantane ya sama dengan ini, Mas. Oh, alah nggih itu. Iki anu bapaknya anak. Oh, heeh. Bancang. Oh, waduh, lah kuwi bolo. Terus mungkin ada induk yang dijual, Po? Induk-indukannya? Sementara dereng. Belum ada yang dijual bolo nggih. Oke, siap iki. Dan sementara yang kita jual di kandangnya Pak Pardi ada dua ekor, satu pasang bolo nggih, jantan dan betina umur 1 bulan bolo nggih. Ini bolo ya. Satria nek gelem ya monggo, sing penting cocok nek niku. Satria sing pundi, Po? Betina sing kecepet niku. Oh, iki lho, Lur. Jane itu bisa Mas, bisa mlaku mbok menawa. Mak tak perawat. Oh, iki marayane, Lur. Mau ki untuk kecepet lagi, Lur. Iki kita buka harga 5 juta dua ekor bolo ya, jantan dan betina bolo iki bolo ya. Iki. Bolo. Nah, ada satu materi lagi bolo nggih, betina, oke bolo. Satu kerandah dengan Satu kerandah dengan Satria Jaya ini. Oh, saking niki nggih. Nggih, jantan betina. Umurnya berapa bulan ini, Po? Sama, sekitar 5 bulan. 5 bulan. Ini kira-kira di harga berapa, Po? Kira-kira, Po? Apa ya? Nanti aja lah. Oh, japri aja bolo nggih. Japri aja bolo nggih. Yang jelas di sini ada yang kita jual iki bolo ya. Di Army Etawa, Army Etawa Farm iki. Iki betina 5 bulan calon gaco bolo peh wulune bolo. Wulune ndri bolo salane bolo nggih bolo. Bolo ya. Urus dijamin. Nggih. Tidak diragukan lagi bolo wulune bolo nggih bolo. Nah. Umurnya 5 bulan iki bolo ya. Satu keranda dengan jantan yang di bawah iki. Bisa dicek nanti bolo nggih. Nah, iki pasungane kita tokne kon jaba iki bolo ya. Betina. Betina nggih, Pak, nggih? Betina. Betina, bolo. Jantannya ini. Oh, iki bolo we. 5 juta. Sing 5 juta mau sing rong pasang lho, sak pasang lho iki mau lho, sak pasang 5 juta. Niki nggih mboten, Boh, niki cemplene, Boh? Anu, Mas, elek wis aja sik. Oh, elek. Jadi si elek, bolo. Oke, siap. Sementara tiga ekor yang kita jual, bolo. Tuh, Satu keranda dengan ini. Satu kerandah dengan niki. Kok gak diramut terus sebentar. Berarti induknya beda kali ini nggih? Satu induk. Oh, satu induk. Satu bapak. Oh, satria yang kita jual tadi, bolo, ya, yang betina ki satu kerandah dengan niki, bolo, ya. Apa namanya pun niki, Bapak? Kesatria Jaya. Kesatria Jaya iki, bolo, ya. Sandrina Jaya. Napa? Sandrina Jaya. Sandrina Jaya gitu lho iki. Ah, iki. Tak bawa sekali ke mana ya, Munjungan. Oh, ke Munjungan. Masuk. Oh, enggak masuk. Oke, siap. Nah, ini masuk. Heeh, iki, bolo. Istimewa lur iki. Karo iki. Niki tesih ngedot apa? Sing niki, sing di saat ini tesih ngedot niki nggih. Tesih ngedot nggih. Sing gede didet po enak, Mas. Oh. Susu wis ya. Ijone nggih oke nggih ijone. Ijon wis bebas enak. Ijon oke. Kurang pangan memang mbok menawa. Combore nggih oke, combore. Combore oke, bolo. Enak kabeh. He. Sing ngawinno. Kali niki. Berarti jenengan juga anu nggih, buka jasa kawin to nggih? Mboten nggih, mboten buka jasa kawin. Boleh tak menehi. Oh. Oke. Wis satu lho, Mas. Nggih. Mantap. Konsep pakan niki tesih damel napa niki, Po? Sementara niki. Biasa ampas. Ampas tahu nggih. Kalih kasut kulit beli. Kulit dele nggih. Oke, siap. Dan untuk sementara yang kita jual hanya sementara tiga ekor nggih, Po, nggih. Untuk yang satu pasang tadi kita buka harga isi 5 juta. Satu pasang, Po, nggih. 5 juta negone tipis, bolo. Terus sing siji mau, sing betina mau japri ae. Ngoten, Po, nggih. Japri lho, jalur jalur japri lho nggih. Oke, siap nggih, oke. Oke, siap oke. Materi yang kita jual tadi, bolo, nggih, satria betina umur 5 bulan tadi, satu babon dengan Satu babon satu bapak. Napa niki namine, Po? Po? Kesatria Jaya. Kesatria Jaya, bolo ya, iki sing jantan. Iki calon tinggi gaco dhewe, bolo ya iki. Sing betina tadi yang kita jual satu kandung, satu babon maksud kami, bolo, nggih. Dan kata beliau iki Pak Pardi masih punya kerandah dari bintang ngoten nggih, bintang iki, bolo ya iki. Mbok menawa ngono, mbok menawa. Nah, dia beli-beli mbok menawa. Oke, siap, siap. Luar biasa iki, bolo ya. Nanti izin tak publikasikan di YouTube, nggih, Po, nggih. Monggo. Oke, siap. Mungkin ada pesan-pesan, Po, dari jenengan untuk sesama para peternak pemula mungkin pesan-pesannya pripun? Peternak saiki pinter-pinter, Mas. Nggih, terus mungkin berbagi ilmu, berbagi pengalaman dari jenengan nonton, Po, untuk bahan edukasi, bahan motivasi ngoten lho, Po. Ben rada semangat le open-open, Po. Ya sing penting diniati ya. Nggih. Diniati semangat. Jangan istilahnya mudah istilahnya terumbang-umbing percaya rono rene. Yakin yakin Mbak Waide ngono. Wis iku tok, Mas. Pesene namung niku tok. Oke, siap. Biyen pernah ngonten rene, lur. Jadi kandangnya kandang bubrah tapi isine super mewah iki, bolo. Iki lho, bolo. Biyen pernah diceritakne karo Pak Pardi ki jere kandang bubrah, kandangnya cagake petung ya, bolo. Iki apa nggih? Cagake petung, lur, kae, lur, kae, lur, kae. Tempat. Ah, cagake petung. Heeh. Terus isine pun insya Allah ya luar biasa, bolo, iki. Iki, bolo, ya. Oke, matur sembah nuwun napa nggih? Wekdale. Sembah nuwun nggih. Nggih, siap. Nanti ada yang minat bisa langsung japri ke nomor jenengan nggih, Bu, nggih. Nggih. Oke, bolo nggih. Ih, terus hari ini kita sudah berkunjung di tempatnya Pak Pardi Army Etawa Farm Ponorogo, bolo nggih, Ngrupit, Jenangan, Jawa Timur. Kita rekomendasikan ada tiga ekor yang kita jual, bolo ya iki. Iki, bolo ya. Ki betinane mau, ki bolo, kae sing satu pasang. Dibuka harga untuk yang satu pasang iku 5 juta, bolo nggih, 5 juta. Kae, bolo nggih. Kalau diberi per satu ekor 2,5 juta apa nggih, Bu? 2,5 juta sing kae, bolo ya, satu pasang kae. Terus iki japri, bolo, iki japri, bolo, iki bolo, iki bolo ya. Iki. Betina, umurnya 5 bulan iki, dulur nggih. Niki cara kerandahe saking Bintang nggih, Mbah nggih? Mambu kerandah Bintang iki, bolo iki. Oh, dimasukkan, bolo, karena udah sore, waktunya makan kambing, bolo, dimasukkan. Ih, gas ini dilebokne, bolo. Wes dimasukkan. Dan mungkin seperti itu, ada kurang lebihnya dari Marvis Official kita akhiri. Selamat sore, salam semangat, salam mengarit, salam sukses. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo.